Jamaah. kadung sekarat loro, Masya Allah Loro mboten sekarat. Lek wonten Barokai pangeran loro banget. Wong nyawa niki dadi siji kalih darah daging. Barang dadi siji ceket raket kali darah daging. Dipeksa dicepot kali malaikat Israel. Wejan loro tenan, kuku niki lesek kuku Niki dicatem kotha utawa tang. Loro ora? Loro banget padahal mek krukuku. Niki rambut niki moro-moro kae dicatem prol, loro men. Loro. loro, Kulit niki, kulit hari ini enten tiyang kuat melecet, loro men. Barang jowo dipeksa dicepet niku lho loro. Lah mati niki sekarat niki nyawa sing caket raket kalih darah daging Lah ngono kalih Izrail dipaksa dicabut di loro mboten. Ya loro sak polpol. Kejaba pangeran paring maunah, paring inayah, paring pitu pitulungan. Lah termasuk pangeran janji lewat lesani Rasulullah sallallahu Insya Allah kaparingan sekarat pena lek sergep ja ja jamaah boten dibentak-bentak kalih malaikat mungkar nakir ya muru alas sirot kalbarkil khotif besok liwat teng sirotol mustaqim niku boten merangkang boten ngesot nabo kayak kayak manuk kaya nyamber bus Siratul mustaqim niki alamat ni jahanam. Uwat sing dipasang teng duren rokok jahanam. ya rotok sumu ora sumu dok wong neng duren roko jahanam. Ya kan kadang kena mulap mulap geni barang panas macam. Ora panas pokok cepet cepet. Niki tentara ngelompati geni. Bus ora kopong wong cepet. niki geni. Wes ora panas wong cepet. Udan cik rintik-rintik. Wes ora kene banyu pokoke eh, cepet. Wes ngreti ngisor nek geni molap-molap kok dadak ngesot ya ya bokongmu ya. Sopo sing nguwet ning siratul mustaqim ra panas, sing cepet. Wes. Sopo sing cepet? sing sregep njogo jamaah. Allahumma sholli ala sayyidina Para rawuh kula ugi maos dateng nasaihul ibad. Tiang sing salat jamaah menika hampir pasti keterima Kok ngoten? Imam khusyu, makmum khusyu nggih mesti katerima. Imame khusyu, makmume lamun makmumeng lamun imamil khusyuk katerimu imameng lamun makmumeng khusyuk Wong wongsak monokai nglamun kabeh dilalah anak siji sing khusyuk tambah panggah kateri imameng lamun makmumeng lamun pisan dilalah sofen ini lurus rapat rancak rapi tertib saya ikut-ikut mensiarkan syariat jamaah wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal derek mensiarkan syariat Islam jamaah sing makmume mboten khusyu imame nggih mboten panggah oleh ganjaran lho ngono ku lho penake pena jamaah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad pon muko umur karek titik niki sregep jamaah sehingga ganjarane bendino tikel 27 bendino niku jamaah ping ganjal nggih ganjal ping 27 satu setelung bulu limo bendino nomor kali hadirin hamakumullah ojo metu teko NU nek zaman metu teko NU wes ngalamat wes ngalamat ganjarannya rapate ake monggo tetep dere NU dere NU dikiran dere zikrul ghafilin rawuh manakipan rawuh haul rawuh maulid shalawatan rawuh pangaosan rawuh haul rawuh muludan oh, wong NU ngono kuwi wis diti wong NU sing aktif musliman aktif ansor aktif desa kono kenal jenengan desa mriko kenal jenengan desa mriko kenal jenengan Sat pirang-pirang wong ewa-ewa ini kenal dengan wang sat jamaah. Begitu mirang jenengan sedo. Mereka diumum Fulan kalau ingin sedo lahul fatihah. Fulan kalau ingin sedo lahal fatihah. Ini kona diumum ini. Fulan kalau ingin sedo lahal fatihah. Ini kona diumum ini. Fulan lahal fatihah. Bentang anak haul. kangge sedaya jamaah sing sampun kapundhut nggih lahumul Fatihah. Le tiange namung siji. Tapi oleh bantuan Fatihah ping 10.000. Lah padha karo maca dhewe ping 10.000 to. Le maca dhewe prayo kemeng. Tapi, <tapi kranten ndereken nderek jamaah pundi-pundi pasti ambake sedha dighaipi. Di diyasini, di Yasini, di Ziaroi, di Hauli, di Selameti, di Fatehay, singkui amal tahun-tahunan halo, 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 Lo Mursalasinda Nama Hana. Oh, cuma metu teko NU tenan? Lek metu tutu kok NU seragam teko ning Haul? ora gelem teko neng dikrul ghafilin lha ngge gelem teko teng manakipan, Boten gelem teko teng istighosahan Boten gelem dugi teng acara genduren tahlilan ora pate enek wong sing kirim Fatihah opo males golongane ya anti kirim Fatihah mati mung gawa ganjarane dewit tok nilu, lak sak kuat-kuat menungso ngamal oleh ngamal piro, lalu, sak kuat-kuat menungso numpuk ganjaran, nyelengi ganjaran, oleh celengan piro, wong kekuatane wong si, si ji, si. tapi lek kita tak awan mu alal biri, watau gotong royong rawuh marzuki neng malang, mati, Insya Allah wong salaman, wong salam, wong tempel, wong bandungan, lahul fatihah, hmm. lah halo, gustur, cuma gustur, bien dados ketua dewan suro PKB pusat, monggo. Ketika itu sekretarisipun, Asmani pun Guu putrane Kyai Jamrojikencong Pari Gus mau cerita teng Pulo pengalaman 5 tahun mendampingi Gus Dur dados sekretaris Dewan Suro PKB Gus mau takle Gu pelajaran hidup sangking panjenengan Kangki Kulo nopo Gus Jawab Gus Dur aku luwih pentingting nih umat timbang neng anak bujuku niku gustur luweh tak disik nih umat NU maksudnya umat Islam timbang mikir anak timbang mikir anak bojo lah kok ngenten Gus lek aku mau ngopeni anak bojo tok orang ngopeni umat orang ngopeni masjid orang ngopeni jamaah orang, orang ngopeni jamaah tahlilan wes penting anak bojoku sukses wes lek namung mikir anak bojo gek gustur putrane kan papat nopo nih lah besok aku mati sing lili yang mengkur cah limau kuwi lah rugi lah beda lek umat sing tak disik nih. jumlah jutaan besok aku mati oleh kiriman dungu tekok jutaan uang bener nopo salah Gus Dur bareng Gus Dur sido kedatian betul ini datus kenyataan nopo beten. mungkin mungkin rodok nggak emang kele anak si loro bapak rapat yang aku tapi ternyata Gus Dur salah ngantos saat ini ewon ewan ewan warga NU senantiasa ziarah teng makame Gus Gus Dur mboten pedot-pedot sampai enten sing guyonan duko sinten jangan-jangan gusturi durung ditonini kali malaikat mungkar nakirlah kok ngeten malaika naoni lek wis sepi mari dikubur sing nyelawat wangsul kabeh Lage. lagi ditoni sejak dikuburimboen sepi-sepi kuburane ora sempat naoni malaikat barokai ngopeni umat barokai ngopeni N NU sing kula dengan tiang awam mboten iso open open umat melo o ndere sehingga katut sak rom sak rombongan wasiqal ladzina rabbahum ilal jannati zumara besok tiang iman tiang takwa tiang santri dikiring teng suar mboten piyambak piambak rom rombongan wong jenenge rombongan Masya Allah Niki rombongane Mbah Munawir Krapya Niki rombongane Mbah Abdul Abdullah Salam Niki rombongane Mbah Maimun Zuber Niki rombongane Mbah Bisri Tofa Halu Halo Niki rombongane Mbah Kudori niki rombongan ini mbah dalhar kita ngoten niku berorawu rombongan itu ngoten ngoten niku ya masih rodok doeh doeh rodok bodoh bodoh melebuai wong sak sak rombongan dilalah wong. malaikat sing jogo lawang eswargo niki le enek rombongan ini serah pilih pilih rombongan di magetan kok magetan rombongan di Bandongan, Magelang, eh hey, melebu KB, ngonten itu, buatan, buatan siji siji, si. langsung salamun kaulam mirrobir rahim, penak beden, salam nih kan omong, selamat nih, suka nge, sambil milu cengge, monggo pinara, ngonten nek coro arape salam, salam. Nah, rombongan iki sing kados Marzuki, sing rada duwe duwe. Niki setengah gumun, setengah mamang. Lho, aku iki mlebu. Bener apa rae? Masa aku mlebu? Barokah rombongan. Hei, malaikat. Kok sampe minarakne wong sakmene kae kon pinarak mlebu kabeh? Iki dawuhmu apa dawuh peneran iki? Minarakne swarga iki lho. Iki ucapan apa podawah tekok pangeran ni. Jari malaik, lu iki tekok pangeran tenan. Kau lamir robir rohim. Kau ini mas dar takkin perorawu. Ya kulur robu kau lan. Es tu es tu niki dawah sangking gusti. Lu salate dereng patek husu. Niatin gede dereng patek lurus. Kadang ngarit gede nyolong kacang barang. Wong tiyang di awam ngelak-ngelak. ngelak nggih -ngelak, ngelak gitu, ta? Nyauti muni wong muga-muga halal. <tuk> Tapi yo ya, siji ora sak kebo mboten. Insyaallah lek siji yo dihalalne ngelak timbang mati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tiang awam itu dosane kathah. Biyen dia tau togelan barang wong tiang awam. yo tau adu jagog bareng wong tiang, tapi krana saiki wis dadi rombongane bandongan wis dadi rombongane kiai rombongan ngeteni munggah-munggah tibake nyunur sewu tibake munggah ulama-ulama gedhe dadi rombongane ulama-ulama gedhe niku nah bareng dipinarakne monggo pinarak kabeh monggo pinarak sedaya salam mungkau mir rabbir gumun iki bener po ora iki kenging sampean opo Allah dawuh niki qaulum mir rabbir aja metu to qaenu siap siap, siap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ben ganjaran akeh akeh sing kirim Fatihah akeh sing kirim donga akeh sing nderek-nderek menghauli sak wanci-wanci kula panjenengan sampun se sampun se sedo para rawuh pentinge malih ndhereken u niku kula panjenengan iki mboten ngertos iki ene aliran niki enten aliran ngeten niki enten aliran ngeten niki enten aliran ngeten sakniki enten aliran macem-macem wonten aliran sing kirek halal lek wonten aliran sengarani manakipan haram sholawatan maulid haram enten be enten aliran sengarani wirid dan bata salat haram enten aliran sengarani kuner subuh haram Lihat terus kulo panjen dengan tiang awam Niki bingung beuh cara yang paling praktis menghadapi aliran macem-macem, supaya tidak keliru memilih nderek mawon Nahdlatul Ulama. Lek ndereken NU tak jamin mboten salah. Napa ndereken NU mboten salah. Kiai-kiai NU niki mboten dawuh sak karepe dhewe. Sing didhawuhne saoleh kiai NU niki apa yang ada di dalam kitab-kitab niku. Alu. kitab-kitab niku ditulis kalih para ulama sing para ulama niku rata-rata yang kita ikuti bermadhhab Syafi'i. Lek ndereken O, nderek kiai-kiai O, n